kaya sindu. Masa aku patut kowe Mas. Ri kendangane kaya len. Iya. Kaya sing iso. Ayo, kene tak ajari. Sikile begagah. Bokonge rada mburi, tangane ngene. Siap-siap ya. Siap-siap ya. Kaya angkruk. Pakde, iki kok sepi ta? Jenengan nyawer. Lah ya to. Lah dadak nangis terus kowe. Temu ndi? Kula mriko. Mriko. Ayo Mas, mburi niki. Lagune apa engko? Karang Pandan kok Lawang Mangu kok. Oh ya ning mburi ya. Epa. Kok sepi to ning mburi? Epa. Kosek. Kula nuwun, Pak. Sugeng dalu sedayanipun. Nyuwun pangapunten, Pak. Niki wancinipun nyawer. Niki setunggal-setunggal nggih. Juragane pundi mawon, Pakde? Sedaya. Tak duitmu tak kene nyawer, Mbak. Aku ora duwe apa-apa blas. Kok yo utang lho ya. Pak Bos. Kenalan, asmanipun? Jenengan asmanipun sinten? Sontoloyo. Oh, nggih. Nggih. Nama saya Mrs. Yon, karo dilebokke ning. Sambil dilebokke nggih Mas nggih. Ya. Karang Pandan tawang mangu ora akan candra katamu Mas karo sliramu. Tuku wajik wadahe kroneng. Mas Sontoloyo. Iya kok. Pak. Iki anu mandek lho. Miku mati nih. Nak nang kono mati. Mati apa? Kene sayang. Halo. Pak jenengan ajeng maringi hadiah Halo. Oh ya. Mikul suketian telantu senenge banget ayo bali kumpul Mas ayo bali kumpul Palikawati untir pati ora kuat rasane ngati aduh dek rasane ngati yen mangkono kersamu Mas aku trimo manut beci iki baburine luwih becik bali kumpul wae terus ayo apa kangen ing ati langsung Mas. Hah? Sewindu suwe lawasi kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pepujanku ati susah bangun sliramu monggo Pak Thoyib. Amung sira kang bisa nambani Ini Dede sebelah mana ya? Kene
bagi tugas pundi Oke, malih Mbak. niki sing ajeng nyawer Pak De. Ya Allah pun Pak E. Ya Allah bosku. Oh, membermu to iki. Oh, layak. Ini pokoknya dari siang, nanti kalau belum kelar belum Mbak, kalau belum habis belum Ijek pulang. kandel kok gil. Lah iya, Mak. Aja sumelang wong ayu. Ayo Bang. Tresna kuwi kira bakal layu. Layu yo karepmu ora layu yo karepmu. Rego bali tansah sumanding ana ing sisihmu. Yo, yo, yo. Ayo bos. Joget. Rapopo kita. Ngapunten nggih Pak E. Mas Otoloyo ayo. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu. Aduh wong ayu bebujanku ati susah mau kangen sliramu. Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Pripun Pak De? Tanduke napa niki? Denok. Oh iya. Aja sumelang wong ayu. Oke siap, sampean juga toh Mas. Tresna kuwi kira bakal layu. Aku Bali anasa sumanding ondo ing sisihku. Pak Oka, ayo. Ayo Mas monggo Mulane tak Mas. baturi ngadeg sur, ayo sur. Heeh. Yo. Ayo Bos Oka. monggo Pak E. Sajake kepingin sih joget e. Ya ayo. Ayo Bos. Ora apa-apa. Cair. Tak cekelke po piye? Yen liwat aku kelingan Ayo. bukae piyen tak goleren neng jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang Kene tarik wangi. jenenge Kene geni. biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ketaman asmara. Bubuk kari wimpan mati. Wiwit piye tumeka saiki. Bubuk kari
cerita tengah wangi kanthi gagang rena. Ibu izin nggih, Bu. Wah, istri solekah iki. Lah yo masih nyawer ibuke nyuting ngene iki Kerjasama patut yang dicontoh. baik. Ya iya. Kerjasama yang baik. Ayo Pak De. Cadatan sajroning ati Datan luntur saya merati Aku kowe dadi garwa marga Kene-kene. Sing kuat nek nampani aku. Ayo Bos. Yo, abot ora? Ayo. Jalan terima kasih banyak Bosku. Langsung saking udah capek megangnya katanya. Oke, masih bersama Karangan Elit. Luput pokoknya tenan. Terus Ngene angel iki iki. nek CEO wis kesel nyakel duit ngene iki. Yen liwat aku kelingan. Aku Mas Oto Loyo, ayo. Yen panggolere. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang Dereng jenenge kupok kasmoro yen kae Saiki ra apa-apa lho, Bos. tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ketaman asmara cadatan sajroning ati jatan luntur saya merati aku kowe dadi karo Matur sembarangan Pak Adane, Ade, Pak. Bosku. Nggih. CEO ku emang Iki lagune beda. apa, Bos? ala katir-tir. Monggo Mas Resawi Dodo, Pak Epajar. Maju Pak Epa. Tangan
Pring kuning dadi saksi ana ngembo desa Kuwasari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe larane ati ayo yo apa sliramu ora pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu rakoso kangenku kan tangga solat kasih telu gawe kangen rasane hatiku awan tengil bisa tansah kelingan sliramu wong bagus aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali alayong alayong odan deres sing jalari anting antar pacrot ning ati Nih, Pak Pajar di suwuni pirsa mumpung gagrake seragenan lagune napa? Lagune napa, Pak? Niki juragane Cimone. Ah nggih, mbok jenggot. Bablas Lagune kesisan. napa? Lagune napa? Ninggal katresnan. Ah nggih, ninggal katresnan. Bablas ke ninggal katresnan Dek Hengki. Sapuput lingsingan. Ya. Monggo, Pak. pring kuning dadi saksi ana ngembo desa Purwasari apa sliramu ora ngerti yen pring kuning Ninggal katresnan. larane Ayo beksa malih. Jumeneng monggo. Karang anyar bergoyang bersama dengan karangan dari campur sari. Karang anyar nangis sajroning atiku
biar cair. Monggo aja meneng. Ojo lali pawelingku. Asik. Buka mana kang mas, janji-janjimu. Aku kang setiasa tak anteni nganti saelingmu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra koso aku kudu sambat karo sapa Tasuwun rina lan meni Muga-muga Gusti ngajabani saka pananggonmu lali bisa kumpul kaya tuwe ngene. jarane jaran meri jaran man jaran man jaran Pak Fajar, ana windangan tak enteni. tempo joreng tresno balung naka babasane oh katon katon siramu Bos jenggot, tarik bos jenggot. Nah, bablas ket lingsingan sios. Nggih. Oke, bos jenggot dereng lho. Ojo lali pawelingku. Lingsingan cok. Ayo. Eh, oh, eh.
Nopal. Ajeng temu ndi, Pak Nopal lagune napa? Bareng sampun bahagia hanya kali jalan Bablas ke lintang asmara Mas Henggi. nganti raka terpisah Lintang asmara spesial Pak Pajar. nyatane Karanganyar bergoyang Pak Nopal. tresnane kok malah tekike ya Ayo Pak Nopal, Pak Pajar. Mas Reza Widodo. Siang pantoro ratri mong ling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Epani Ratnasari Patoyip rasa kangen ngliputi bulan dadi saksi ngopayani datang dan lencani janji sadaya mati sedaya mati ayu tresna kuninane otombo sing sajroning Banyu Segoro tresnaku ora bakal serana manis manis lanjutnya manis ya siapa toro ratri wong eling man
Ini jaluk manis. Manis. Ampun bubar rumiyin. Manis. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis nungkuli madu. Koyo koyo ngerontoke jantungku. Iki gentosan iki lagune napa malih? Karanganyar bergoyang bersama dengan karangan elit community. Asik Takin dong kemana-mana. Ning pantuluku suaramu sayup-sayup jroning kalbu. Kadya nyangking saikot kembang tali jiwa warna cinta. Mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindho wong lagi mandang kasmaran lah kok luput kok pitungan lah kok mrucut kok gendongan atiku ora karuan janji sing tok ucapake jebul lamis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing tok gawa mrene jebul mung pasempon wae atiku ora ngraita yen sliramu bakal cidra wong manis nuwun ngapura. Ayo gerangan elit Karanganyar bergoyang asik Jatioso Masur
jroning kalbu kadya handanging saiket kembang nanging jiwa warna cika mongko ing kawang angkaton lintang-lintang lan rembulan sekap-sekap padha guyon lan gojekan rindut wong lagi nandang kasmaran lah kok luput kok pitungan lah kok merucut kok gendongan atiku ora karuan janji sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese tembang sing tok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora ngraita yen sliramu bakal citra oh Gusti nyuwun ngapura sembah nuwun kadang-kadang campur sari garangan elit community Mas Petruk Wilujeng Siang juragane bakso Jatioso Mas Dimas ala katir-tir Jondo mantul tangre tangga sapucuke rekmo selendang kuning kang sumamber ana ing pundake nora ala nanging saya malah angel lendo pepat sane ler jinondro pindha mitotari ayune tanu jiwani aduh Nimas Putri Sukawati kandas luwes tuhu sira putri kang utapi duh kusumo sira Dimas pepujan ning ati Ena tulu rina wengi aku ra bisa lali garangan elit sinarengan kadang-kadang garangan elit community sini guyung yo payu audio sekondang oke foto video syuting gambar bening harga miring sampai siang kagem keluarga agung Bapak Agus Susanto Ibu Sri Lestari si kakak tenjan wanci bangun pungun terus
Gusti.